bar piye? Ayo kenapa kita ngetang di luar city engko jalan-jalan nek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Laris Manis. Cis, kayak aku pengen ngabuburit pemirsa karo bojoku tercinta terus adikku si ko Mbak Erna wis dikik pemirsa soalnya iki engko ngabuburite ndelok apa dik jere? Delok barungan pemirsa barungan gemblak dedaan merak pokoke padha pemirsa. Yo saya didelok keseruane aku karo bojoku karo Mbak Erna mbek si ko sing wis ning kono. Bakal seru mengko to karo ngabuburit karo ngenteni berbuka puasa karo pe engko menono Pak Cilik yo tumbah jadi yo. Bisa didelok keseruane berangkat berangkat naik motor telak tol. Tidak usah segini cilok dok. Kita berangkat ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya kita jalan-jalan. Kene teko malah wis bar piye? Ayo kene kita ngetang di luar city engko jalan-jalan neh. Mbak Erna manggon nang ndi kene, Dik? Lha sik kok Mbak Erna manggon nang ndi lho? Oh,
pemirsa. Oke, desel-desel sampai ke pemirsa karo siko pemirsa jadi ki apa mbe bojoku disel-disel karo gole ya wong iki nonton sampe kae kok tontonan yo. Pertama kali lho. Antusias pokoknya sing nonton rame lho. Ya, sing nonton pemirsa rame. Metu menggo malah
Iki aku karo bojoku pulang dulu ya pemirsa, soale mengko nak mulai bareng karo bareng rasa mulai. Ora iso mulai. Bentar nek kene buka puasa ndalah. Soale tidak montore. Wah, akeh montore. Dadi iki aku mek amane. Dadi awake dhewe iki mulai disiki, gak usah ngenteni. Acara selesai. Tante. Lho, lek jiman lagi teko. Ajaib. Yo ora teko ndek nane iki. Nang aku loro kok. Bong nang omah. Oh, bong, bong ajaib. Metego mentolo yo oke, Ben. Rene kok sampe bojoku pengen ro bojoku ra? Yo, kira kancaku merge, Dik. Bolo nak ning anju iki kanca bare bature until. Oke, oke, Ben. Oke, yo. Aku ngantenan ra ditunggoni, oke, Ben. Jare until wonge, mangane omah, wonge sehat, ora iki. Gering cil apa? Untung aku roh sekilas oke, Ben. Ayo dia tinggal sehat, oke. Oke, oke, sehat-sehat yo. Oke, oke, makasih. Oke. Dah ijek padha teko. Iku terus mulai ya apa padunan. Ki pemirsa, koyo ngene iki yo kaadaane. Tempat gue sentonan iki gak iso ndelok gue sentono soale penuh. Lah kaya apa, Mas? Iku watu sing dipaculi wong-wong di ora guane, gune ning manggone kono. Antri. Wis ini siji salon. Repal kok lek ora lah. Piye piye piye. Aduh. Wes wis lihat. Ya, dan ini ya di, sampai amannya ya, Pak Edwi ya. Mulai di